sirawira kenang cangkeme kabeh tepai weruh statusé sira palsu gawe berita cingkorannya najan kita bisa duwi besak sirah. Sekian isin dewe kaya beli duera najan ganti cerita wong di bakal percaya dasari penyakit jiwa. Ngurusi hal mangkenen tapi sirah tambah suwe tambah ngece kaya duwe dendam kaya kepanasan apa karena kalah saingan. Sepele sampai digawe gede pinter pisan gawe omong tingkana kini setelah terbuka masalah intie sirawira kenang cangkeme kabeh tepai weruh statusé sira palsu gawe berita cingkorannya najan kita bisa duwi besak sirah. Najan digawe wirang kita masih bertahan najan digawe viral kita di bakal mentah. Sekian isin dewe kaya beli duera najan ganti cerita wong di